nening wah dan suarane gantas yang wonge ya manis. Makasih. Alah. Nening sumanding ngono kuwi. Kapan sumanding ngono ya. Mboten, kalah keseleo tenan. Oh, nyen Kapan sumanding sihmu Rene, rotok rene. Wah. Feeling iki senang. Bareng tangi kok malah nyemplokke. Nika nggih joget Pak Robin ngene. Oh, lah nggih. Bobote semono kok jogete kaya wong gerak jalan. Dadi malah ngambrolke panggung. Mangga. Pripun? Oh, Mbak Supar. Mbak Supar nggih. Ampun midak niku lho, Mbah. Nah. Mbak Supar aja nganti munggah nduk saking kok gejolong nang kono wis. Kowe anu wae menyambut bola. Mbah mriki lho, Mbah. Ampun, Mbah. Ampun mriku, Mbah. Ampun mriku, Mbah. Nengen, Mbah, nengen. Wow. Dayane wong Beto Arto ngoten niku nggih. Nggih, weh. Awas, Mbah, ampun mriku, Mbah. Ampun mriku, nggih. Nggih. Mangga. Awas, Mbah. Awas, Mbah. Matur nuwun Mbak Supar. Dipun diuk metutuk. Pun telas, Mbah. Nah. Iya. Mau aku suwan Mbak Supar ki Bali, Nduk. Bali. Lah, terus trek iki diceluk karo Mbak Supar. Drek. Ngono. Ndelok trek iki jenenge drek. Kentose digawa. Ngono. Trek iki dingak, kentos ki apa? Jebule kentos nek kene semangka kuwi kentos. Lah, drek. Ngono. Lah ya mbah, ya ya ngono. Mangga.
Tak blandangke gelem. Keparat aneh. Mong anu. Kok dadi bingung to? Lah Kang Katulu. Ngono ta? Ngono ta marang. Terus ngene. Cengkoke Nuri kudu dienggo. Nuri Blitar. Mong sliramu. Mong sliramu. Ayo. Mong sliramu. Mong sliramu. Nah. Pindho mong sliramu. Mong sliramu. Ngono itu. Ayo. Janipun Nuri niku sinden pundi to? Wah, kowe ora ngerti. Dhisik dijenengi Mas Cenil kuwi. Tenan kuwi. Mong sliramu. Ya. Mong sliramu. Kuwi aja ketara. Mong sliramu. Tanah liya dak tresnani lair tulus sing Kacang terakhir kacang. Terakhir. Kacang. Penggendara historine mung perkara anu tok, mung nganggo beskap bae. Mbok foto liyane kuwi iki ora eneng. Lah kok liyane wis diprotes karo Rinto ki, mbok ganti anu to mbah histori. Lah kok wong dienggo histori. Lah wis Pak mantep. Kowe iso gapos apa ora kowe? Mboten namung story kok, Bos. Piye? Wonten pujangga laras nggih ngoten. Oh, lah kuwi. Ya ning piye marai awet enom ya ngono kuwi. Enggak usah banyak gerak, yang penting lama. Wah iya. Wis tenan. Lek muji ya ngono kuwi. Bareng Gilang ngirimi lek muji iki lah kok sing nampa ki lek Marmi. Iki kon ngopo doan iki ngono kuwi. Wah iya, kurang ajar kok doan kok. Ya mangga diaturke. Ya. Ganjari lancang kok. Oh, apa? Mangga. Natyana bocah Iki lelagon iki tak kintunke kagem almarhum Mas Sugeng. Oh, ngono iki karemane rak lagu iki. Mas Sugeng iki penggironge awake dhewe kang wis wingi katimbangan saning Gusti. Oh, ngono. Heeh. Mulane kuwi, iki amung rasa berduka. Lah kok kabeh historine amung rasa ki berduka, amung berduka kabeh Mas Sugeng. Lah kok pengging malah ngalimbah. Oh, jangan. Dikokop getihe aku ngono. Lah iya enggak. Pancen isih dadi lakon ning
Bablas teng napa kula nderek mawon kalian Mas Rindo, Mas Gilang. Napa? Sarung jagung. Oh, bablas ning sarung jagung. Blok barang. Wis ora masalah, wis wingi pokoke wis. Dadekke pokoke. Wah iya. Dadak nedeng kok. Sarung pisan kas digawe kur matur nuwun Nadyanto Patete.